Al-Fatihah. A'udzubillahi Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu rabi'atun. Utahi makalah kang kambe papat ku ngene. Qala dawuh sapa Umar radhiyallahu anhu. Muga-muga ngridani sapa Allah anhu sanging Umar. Wa jazahu lan males sapa Allah ing Umar an ummati Muhammadin sanging umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam males khairan ing kaapian. Dawuh Sayyidina Umar inna wa satuna wa ta'ala katama iku nutupi sapa Allah sitatan ing barang 6. Minal khisali sanging pira-pira tingkah ditutupi fi sitatin ing dalem 6 minal asya'i sanging pira-pira perkara. Katama nutupi sapa Allah taala ar-ridha ing ridha ditutupi fi taatin ing dalem siji taat minat taati sanging pira-pira taat. Liyajtahida supaya tenanan sapa annasu manusa fi jami' taati ing dalem sakabehane taat. Roja'a ayyusadifuha krana arep-arep yen to metuki sapa wong ha ing taat. Maksudnya metuki secara kebenaran. Fala juzu mengko ora wenang lana kedhi kita anu hakira ing yen to nyepelekno kita taatan ing taat. Walau saghiratan senajan to cilik jidan kelan banget. Di anahu krana sak temene kelakuan rubama kana terkadang ana apa ridane Allah taala fiha iku ing dalam taat. Wa katamalan nyembunyekno sapa wa ta'ala al-ghadaba ing dukane Allah fi maksiatin ing dalam maksiat minal ma'asi sang pira-pira maksiat. Liyastani supaya ngeduwi ha ing maksiat sapa anasu manusa. Khasyatal wuqu'i karana wedi tumiba fihi ing dalam ghadab. Fala ya juzu mengko ora wenang lisaksin kedhi wong suci. Apa ayu hakira ing yen to nyepelekno sapa ahad maksiatan ing maksiat. Wa in taqqat senajan to cilik apa maksiat jidan kelan banget. Ya ana ukrana sak temene wong layak lamu ora ngerti sapa wong. Anahu ing sak temene kelakuane kok yakunu terkadang ana fi ing dalem maksiat apa khodobu apa dukane Allah taala. Wa katabalan nyembunyekno sapa wa taala Lailatul Qadri ing Lailatul Qadar fi syahr Ramadan ing dalem wulan Ramadan. Dia staita supaya tenanan sapa anasu manusa fi ihya'i jami' syahr Ramadan ing dalem nguripno sekabehane wulan Ramadan bil ibadah lan ibadah. Fa inna ajra nafli mongko sak temene ganjarane kesunatan uga ajril fardhi kodene ganjaran fardhu fi khairi ing dalem liyane Ramadan. Kama kodene keterangan fil hadis ing dalam hadis. Bal qala balik dawuh sapa Nakhai Imam Nakhai dawuh ngene. Rakaatun te sak rakaat fi ing dalam Ramadan wa afdhalul wa utama min alfi rakaatin tinimbang 1000 rakaat fi ghairihi ing dalam liyane Ramadan. Wa tasbihatun utai sak tasbihan fi ing dalam Ramadan wa afdhalul wa utama min alfi tasbihatin dibanding 1000 tasbihan fi ghairihi ing dalam liyane Ramadan. Wa liyastaitulan supaya tenanan sapa wong akeh fi ihya ilayalihi ing dalam ngurip-ngurip bengi-bengine Ramadan. Roja'a ayyusadifu krana arep-arep yen to nepaki sapa wong akeh, metuki sapa wong akeh, metuki sing tepakan iki musadafa. Lailatul Qadri ing malam Lailatul Qadar. Fa innaha monggo sak temene Lailatul Qadri khairun wa bi min alfi syahrin dibanding 1000 wulan. Wa ya ta alfi syahrin salasun telu wa samanuna lan 80 apane sanatan taune wa arba'atu asyurin 4 wulan. Berarti 83 tahun 4 bulan iku pas berapa? 1000 bulan. Wa fi hadis Tabrani lan iku tetep dalam hadis Tabrani marfu'an Khalidin rafa'na diangkat ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Inna man sa'tamne wong zina kang zina sapa man fi ing dalam Ramadan. Au syariba to ngombe sapa man khamron ing arak la'anahu wa. Mongko nglaknati ing man sapa Allah wa man lan wong fis samawati kang ing pira-pira langit ila misli maring sepadane iki minal khalisani yang ada di tahun kedua. Wong sing zina ning Ramadan utawa ngombe arak ning Ramadan dilaknati Allah malaikat sampai Ramadan berikutnya. Fa innaman mongko sak temene wong mata kang mati sapa man qabla ayyidika. Sedurunge yen to metuki sapa man Ramadan ing Ramadan iku falesat mongko ora ana iku lahu kediman. Inda wa mumbe Allah apa hasanatun kaapian. Yattaqi kang iso jaga apa sapa wong biya klan hasanah anara sangka neraka jahanam. Fataku mongko wedya sira kabeh Allah ing fi syahr Ramadan ing dalem wulan Ramadan. Fa innal hasanati mongko sak temene pira-pira kaapian itu do afu.
iku den lipat-lipat napa hasanah fi ing dalam Ramadan mala tudhafu kang ora den lipat napa hasanah fi ma ing dalam perkara siwahu kang saliyane Ramadan wa kadzalika lan iku kaya mengkene tadhauf utawa difu perlipatan itu asayiatu tapi pira-pira kaelean. Jadi semua hasanat dilipatkan di Ramadan, tapi efeknya semua sayiat juga dilipatkan di Ramadan. Wa kata malan nutupi sapa Allah taala auliyahu ing pira-pira waline Allah fima ing dalem perkara benan nasi antarane manusa. Kaila yahtakiru supaya ora nyepelekno sapa wong akeh ahadan ing suwiji minhum sanging annas. Wa kayat lubu lan supaya golek sapa wong akeh doa ing doa minhum sanging annas. Roja'a ayyusadifu krana arep-arep yen to nepaki sapa wong alwaliya ing wali. Wala juzu mung ora menang lisaksin kedung suwiji ayah kira ento nyepelekna sapa ahad. Sapa sakhes ahad dan wong suwiji minan nasi sange manusa. Li anahu krana sak temne wong layat dri ora ngerti sapa wong rubama huwa. Terkadang utawi ahad dan minan nas iku min auliyaihi setengah sange pira-pira banding birrul waliden. Tentu kita milih birrul waliden karena itu yang ada hadisnya misalnya ridho wa fi ridhol waliden. Tok maksiat juga sama. Ada maksiat-maksiat yang secara sharihul hadis itu ceplose hadis itu disebut mimma yusabbibu suhtawah. Sesuatu yang menjadikan Allah itu tidak senang. Misalnya kaya dosa rentenir, dosa menyepelekan orang mukmin, atau dosa menghalang-halangi berjalannya kebenaran. Itu adalah kalimat-kalimat atau dosa-dosa atau perilaku yang Allah jelas ngendikan itu mimma yusabbibu sukhta, sesuatu yang dadekno bencine Allah. Nah, kemudian di luar yang sorry itu, di luar yang jelas-jelas itu ada kemungkinan-kemungkinan yang didhawuhna Sayyidina Umar. Eling-eling ya, jadi yang pokok itu tentu sharihul Quran wal hadis. Itu harus kita ikuti. Jadi ora usah kata manan, memang itu nyata. Saya ulang lagi ya. Nak ono sharihul Quran berarti ora usah katama, ora usah sesuatu yang dianggap disembunyikan kayak ridho wa firidul waliden. Nah, di luar yang sorry itu baru ada tebak-tebakan misteri, misalnya ada orang jadi wali hanya karena tadi misalnya ri ning dalan disingkrehno takut ri tadi mengenai orang muslim. Terus ada beberapa orang yang bahkan ditobati Allah hanya karena minumi anjing. Nah, itu yang misteri, tapi tentu misalnya kok ada pilihan wayahe ngombeni ibu yang kehausan. Terus gue spekulasi, wah tak ngombeni asu nek untuk ridane pangeran. Itu kebodohan itu karena memperbandingkan sesuatu yang sorry ya dengan yang misteri. Jadi tetap kita milih yang sorry dulu Sorry itu yang eksplisit disebut Allah dan Rasul. Begitu juga menyangkut sukhtuwa. Ya, jadi resiko ngaji kitab-kitab yang berbau tasawuf memang seperti itu. Jadi memang kita tidak boleh terlalu tasawuf dengan makna yang ini ya. Jadi saya ulang lagi, apapun hebatnya Sayyidina Umar itu tetap dawe proporsional. Jadi katama itu ya dengan makna di luar yang sorry. Saya ulang lagi, di luar yang sorry. Kalau yang sorry ya kita ikuti ya, jadi tidak semuanya disembunyikan Allah, tapi ada hal-hal sing jelas untuk ridhanya Allah, kayak birrul walidain, mencari ilmu, terus ridho mek qada qadar, terus ada beberapa yang sekaruan ridho mek qada qadar malah sangat tinggi makomnya, jelas radhiyallahu anhum wa radu anah. Orang yang ridho terhadap keputusan Allah, Allah akan ridho pada dia. Itu jelas aturannya. Jadi kowe nak ridho mek peparinge Allah, maka Allah akan ridho ke kamu. Itu kan berarti satu taat yaitu ridho kepada Allah yang dadekno Allah ridho. Itu tidak jenis sing dikatama, yang disimpan atau dirahasiakan. Jadi walhasil pesan saya ngaji ku sing khatam, karena ilmu itu ya mirip wong ngomong gitu. Jadi misalnya ono wong kelaparan, mesti nganggep yang terpenting bagi dia saat itu adalah makan. Kok ono wong kehausan, yang penting saat itu ya minum. Terus kabeh diomongkan yang terpenting. Kanggo diutang ya sementing ra ditagih.
Itu kan dekne ora iso nalar dadi apa ora iso nalar ana wong kok enake mangan sate iku mergo dekne orientasine sing penting ora ketemu debt kolektor. Nah, semua akan dikatakan itu paling penting, tapi tentu semuanya proporsional. Napa semua itu? Tapi ketika kita ngomong husnul khotimah, kita akan ngomong yang paling penting itu husnul khotimah. Tapi sebetulnya husnul khotimah sendiri kalau kita ngomong, apa artinya gue kepengen husnul khotimah, kemudian perilaku harian kamu tidak mengawal Islam, gak tau ngitmai Islam, gak tau ngitmai wong tua, sementing orientasinya mau husnul khotimah, itu kan ya keliru juga. Jadi walhasil kalau pesen, semua yang ada di teks-teks kitab-kitab seperti ini KPU proporsional. Jadi katama ya dalam konteks yang katama. Tapi beberapa nyatanya Nabi ngendikan secara ceplos bahwa ridho Allah misalnya firidul walidain. Tidak ada kata makatamanan. Memang ada beberapa resep sangka Nabi ini loh yang menjadikan kamu diridhoi Allah. Misalnya ridhul walidain, ridho Allah firidul walidain, ridho sama kodok qadar, terus mencari ilmu. Itu jelas di hadis ridhon bima yasna, semua malaikat suka kalau ada orang mencari ilmu. Itu tuh hal-hal yang Allah menjelaskan secara detail, secara sorry, secara ceplos, secara eksplisit. Oh itu semua mahal ridhohu, sesuatu sing dadekno ridane Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wali juga sama, Allah menyembunyikan walinya di antara manusia supaya orang gampang menghormati semua orang karena bisa saja dia itu wali, semua orang berpotensi wali. Tapi tentu kan ada orang-orang yang jelas ra wali, ora ini ketara, kelakuannya ketara terus. Itu kan ya katama itu ya yang potensi. Tidak karwane wonge pemabuk, sering menyepelekan Allah dan Rasul, pemene ra salat terus. Tapi kan iso wae wali. Wah itu sudah terlalu gawe-gawe cara Jawa itu. Karena itu enggak masuk kategori katama tapi jelas. Itu juga wa katamal mauta fil umri terus ya dan seterusnya dan seterusnya. Nah, masalah Lailatul Qadar juga di sini berlebihan. Maksudnya berlebihan itu Allah menyembunyikan Lailatul Qadar di semua Ramadan. Ya tentu pendapat itu mau proporsional karena kita tahu di semua teks hadis sahih tetap keyakinan ulama Ramadan untuk Lailatul Qadar itu setelah tanggal 20 sampai 30. Asyrul awakhir. Nama al-asyrul awakhir. Cuma ada orang yang mungkin persyaratannya Allah kowe tak kei tapi syaratnya ibadah ngetuk mulai tanggal 1. Ya, tapi tetap saja Lailatul Qadar itu fil asyril awakhir di 10 terakhir. Tapi tetap soro setare itu dimulai ibadahnya, maksudnya setar ning ibadah dimulai 1 sampai 20. Tapi nak kowe misalnya duwe potensi, tapi bisa saja Lailatul Qadar jatuh tanggal 1. Yaitu khorkon lil ijma' atau khorkon lil muttafaq alaih atau khorkon di jamahiril ulama. Kamu berarti balelo atau merusak konsensus ulama sing darani Lailatul Qadar fil asril awakhir. Jadi ngaji karena kita tidak mungkin mengkhorku ya merubah. Jadi apapun hebatnya kita misalnya sholat Lailatul Qadar mulai tanggal 1, soalnya Lailatul Qadar tanggal 2, enggak bisa seperti itu. Tetap kita meyakini fil asril awakhir. Ya jadi resiko kitab-kitab tasawuf memang apa ya hati-hati ini kadang berlebihan. Kita tetap meyakini sing sore, ya saya ulang lagi sing sore. Sing sore, sing ceplos misalnya Kanjeng Nabi ngendikan Lailatul Qadar itu fil asril akhir, fil asril awakhir. Imam Syafi'i memilih sing autaruhu sing ganjil. Terus ada ulama yang memang milih 27. Nah sudah kita ikuti saja seperti itu. Meskipun tentu tadi karena Lailatul Qadar sifatnya pemberian ya yang mungkin Allah juga punya kualifikasi misalnya sing tenanan mulai tanggal 1 dikai sing mapak langsung tanggal 27 dianggap wong nakalan. Maksudnya kan iso wae memang aturannya seperti itu apa. Jadi kamane sing ibadah mulai tanggal 1 barat orang masak itu ya nyediakno kayu bakar berproses nganti mangan. Nah sing ora proses iku sono mangan terus teko-teko njuk melok mangan. Nah, kira-kira ya pantese piye ngono ya itu. Jadi saya mohon sekali semua teks hadis itu proporsional karena hadis tidak hanya ini. Misalnya Allah itu menyembunyikan ridhonya. Jadi orang tidak akan tahu Allah ridhonya di mana.
Yaitu ya keliru kalau kaidah itu umum karena ada beberapa hal yang disebut Nabi jelas ridho Allah misalnya firdal walidain itu jelas disebut ya kita harus ikut bahwa luar biasa proses ridho apa walidain apa menjadikan orang tua kita ridho. Wal maqalatul khamisatu tema maqalah sing kelima ngene qala dawa sapa Utsman radhiyallahu anhu. Innal mu'mina satuna wong mukmin yang bagi sayukjo apa ayakuna ento ana sapa mukmin iku masyan lumaku fi sitati anwa'in ing dalem 6 pira-pira werna. Minal khaufi sanging rasa wedi ning Allah. Ahadua di salah sijine sitah sing harus ditakuti iku ayya khaufa. Ento wedi sapa mukmin mingki balillah sanging sisine Allah. Kita harus takut bahwa Allah bisa saja ya khudain to ngalap sapa Allah minhu sanging mukmin alimana ing iman. Waktan nas ing wektu nazak. Ini tadi kalau dawe Umar tentang 6 hal yang disembunyikan Allah Ta'ala. Sekarang dawe Utsman. Ada 6 hal yang kita harus punya ketakutan lebih. Satu, ketakutan bahwa setiap saat Allah bisa saja ngambil iman kita waktan nas'i ing waktu nazak. Waktu sing meh mata itu jenenge nazak. Ruwiya diriwayat napa ana Ibnu Mas'udin saat temen Ibnu Mas'ud iku doa iku donga sapa Ibnu Mas'ud bihada doa iklan doa. Allahumma do Allah inni sak temen ingsun as'alu jalu ingsun ka ing panjenengan imanan ing iman layar tetu kang ora bakal dadi murtad apa iman. Wa na'iman lan ingsun jalu ing nikmat layan fadu kang ora entek apa naim. Wa qurrata ainin lan tenange mripat la tangkoti kang ora putus-putus apa qurratu ainin. Wa murafaqatu nabi kalan ngancani nabi panjenengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi a'la jinanil khuldi ing dalem dhuwur-dhuwure swarga khuldi. Ada 6 hal yang orang mukmin harus serius takutnya, yaitu terutama takut diambilnya iman. Ya terutama takut diambilnya iman di waktu meh mati jenenge nazak. Buktinya sahabat sekaliber Ibnu Mas'ud selalu berdoa Allahumma inni as'aluka imanan la yartaddu wa na'iman la yanfadu wa qurrata ainin la tanqati. Jadi tentu kita takut sekali kalau pas dekati mati justru iman kita dicabut. Wasani utai sing kaping pindho iku ayya khaufa ingin to wedi sapa wong mingki balil hafadzati sanging sisi malaikat penjaga il katibina tegese sing nulis kabeh li amalil ibadi marang pro ngamale kawula. Ayak tubuh ento padha nulis sapa malaikat alaihi ing atase wong ma ing perkara yaftadi kang dadi keweleh sapa man. Keweleh itu dipermalukan sapa man bi iklan ma yaumil kiamat ing dalem dina kiamat. Yang kedua adalah orang itu takut bahwa malaikat yang menulis amal kita akan menulis sesuatu yang kita akan dipermalukan di hari kiamat. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi fuduhud dunya. Utawi kemaluan sining donya, utawi dipermalukan ning donya utawa ina ning donya iku ahwanu. Luwih ringan min fudulil akhirati timbang kemaluan atau rasa malu atau dipermalukan ning akhirat. Rawangin watno ing hadis sapa At-Tabrani Imam Tabrani anil Fadl sange Fadl qalan Munawi ail aru tegese utawi cacat al hasilu kang hasil li nafsi kediawawaan min kasfil aibi sange kebukae aib fidunya ing dalem donya bikos ditanasuli kelawan nejo bela diri misale menu sanging wong iku ahwanu iku luwe napa ringan mingkit manihi tinimbang kasimpene aib ila yaumil kiamat itu maka maring dina kiamat. Hatta yang tasiro kesigo gumedar apa app wa yastahiru lan masyhur apa app fil mauqifi ing dalam panggonan hisab. Walidalan krana ara iki lama waqa'a semangsane tumiba sapa ba'du sahabat sebagiane sahabat fi zina ing dalam zina. Wa arafalan ngerti sapa ba'du sahabat hadal hadis ing gila hadis akor mongko ikrar sapa ba'du sahabat bidzalika lan mongko-mongko zina. Lahu maring Kanjeng Nabi. Liyahudda supaya ngekhat sapa nabi hu ing iki ba'da sahabat. Walam yarjilan ora mencabut sapa ba'da sahabat anil ikrari sang ikrar. Ma ta'ridi semertane oleh memtokno Kanjeng Nabi. Mentokno itu menawarkan Nabi lahu maring ba'da sahabat birujuki lawan rujuk mencabut ikrare. Li ilmihi krana ngertine ba'da sahabat bi anna fadihatahu. Lan sak temene rasa malune wong fid dunya ing dalam dunya bi iqamatil haddi lan dilakonine had. Iku ahwan iku luwih ringan min fadihatil akhirati tinimbang malu ning akhirat. Jadi walhasil kemaluan sing ana ning donya, rasa malu dipermalukan ning donya. Iku luwih ringan timbang nanti kita dipermalukan ning mahsyar di depan umum. Jadi misalnya mau kaya ya contoh paling gampang tadi.
Kowe hasud mbek wong ning dunya iso mbok sembunyikan, nanti dipermalukan Allah ning akhirat karena kamu duwe rasa hasud. Apalagi kalau ngenteni jatuhe wong soleh, jatuhe wong alim, orang-orang yang berkontribusi terhadap agama iki. Terus kowe hasud mbok arep-arep jatuhe, lha nanti dipermalukan di hari napa? Kiamat. Luwih ngeri kalau kita punya dosa yang kita nanti dipermalukan di hari napa? Kiamat. Wasali sute sing kaping 3 iku aya khofaen to wedi sapa wong mingki bali setane sanging sisi setan. Ayub tilain to batalo sapa setan amal ing amale wong ai sholihat sing amal saleh. Amal soleh yang kita lakukan lama puluhan tahun, ya mau misalnya kayak ngurmat yatim puluhan tahun ikhlas, tapi setelah dia jadi dokter atau jadi orang besar ketika lupa kamu terus kue getun karena ngamal sama seseorang yang nggak bisa balas jasa, berarti amal kamu itu dibatalkan. Mulane ora ana wong alim kecuali cuek karena tadi, tapi kadang masyarakat itu ya angel kandhanan. Hampir semua orang alim itu nggak suka kenal santrinya, bukan karena nggak mau, bukan karena tadi sebetulnya ingin sebar mulang ya wes mulang, karena kalau kenal takutnya itu memanajemen atau ngatur-ngatur, engko akhirnya terus kena gak dituruti seakan-akan wong ngaji ini mbak aku kok gak nuruti aku, sehingga banyak orang alim yang milih cuek itu, yang ditakdir kenal ya kenal, yang ndak itu sebetulnya hanya untuk menjaga ikhlas ben tidak selalu mengatur-ngatur. Kena ngatur-ngatur ujung-ujungnya khadun nafsi. Khadun nafsi bisa membatalkan amalnya dia mulangnya itu tadi. Kita masyhur banyak orang alim yang enggak mau ditemuin muridnya. Bahkan Sufyan Ats-Tsauri itu masyhur itu. Yang boleh sowan saya harus yang enggak pernah ngaji saya. Yang boleh ketemu saya yang tidak ada urusan ngaji dengan saya. Karena takutnya tadi misalnya ada orang alim ngajar 10 tahun sama orang itu, terus orang itu jadi orang kaya raya sukses. Kadang-kadang kan manusia ingin sesuatu karena gak dituruti, ngundat tak ulang kok gak loyal itu jadi terus banyak ulama yang milih cuek wis ditegur ketemu ora ya wis. Ya tapi ada saja ulama yang nganggo syariat. Justru dikumpul lo ben ada ikatan sampai alumni, mbok ikatan sampai macam-macam. Ya tapi itu ijtihadnya orang macam-macam. Nah, yang jelas pastikan bahwa semua itu tidak hadzun nafsi, tidak karena keinginan itu. Itu memang berat aturan-aturan menjaga ikhlas itu berat. Yang jelas saya pastikan nak ono wong gawe perkumpulan grup alumni ngaji atau alumni apa saja, asal ndak nafsu gak apa-apa. Tapi kalau kira-kira itu nafsu ya ndak usah diteruskan, karena nanti takutnya barang yang kita lakoni, misalnya kalau kula mbek jenengan kan ngaji Jalalain nama, saya tentu suka enggak kenal kalau nuruti, karena itu lebih aman secara ikhlas. Tapi kalau terlalu begitu nanti takutnya enggak ada silaturahim, enggak ada penguatan agama Allah, karena enggak ada muwasalah, enggak ada sambung menyambung. Itu kan setan itu kan di sisi muwasalah ya kamu diganggu, karena nanti bisa memanajemen, kalau enggak tersinggung itu juga setan. Tapi kalau terlalu tertutup memutuskan diri, mungkin selamat ikhlas karena tidak berharap dari mereka. Tapi resikonya ada beberapa santri kita yang enggak pede ngiyai karena enggak sambung dengan kiainya, atau enggak pede ngiyai karena enggak kenal kiai indukannya, karena takoi hukum ra iso jan ilmune pas-pasan. Itu kan repot. Dan itu harus dikelola secara ikhlas. Saya punya sekian santri yang di Papua, di mana-mana. Kalau nggak sambung saya nggak berani, takutnya kalau ada pertanyaan hukum dia tidak bisa jawab. Ada orang-orang yang sebaiknya kita tidak sambung karena tipikalnya memang nggak suka sambung. Mungkin dia wataknya pemalu atau wataknya tertutup. Kita kan tidak pernah tahu watak. Ya kalau maslahatnya putus ya putus, tapi jangan putus hubungan hati. Tapi dia tipikalnya orang yang nggak suka kumpul. Cara Jawa itu isinan. Kan orang itu kan macam-macam. Yang penting semuanya jangan karena hafsun nafsi. Itu eling-elingnya. Terus makanya Sufyan Ats-Tsauri masyhur, suami muridnya itu moh tenan. Karena dia takut kemudian menuntut haknya sebagai guru. Nah, korek sab'ah yang terkenal Sayyid Hamzah Az-Zayyad itu dia pernah ada orang sowan, ya Hamzah saya ini punya utang banyak, tolong bilang sama Muhyiddin jenengan yang kaya supaya mensafaati saya. Jawab Hamzah, saya minta air putih sama santri saya aja enggak pernah, menyuruh santri saya supaya melayani saya saja saya tidak pernah. Karena takut itu saya mengkonversi mulang saya menjadi loyalnya santri-santri, dan itu menjadikan amal dunia.
Itu orang dulu tuh macam-macam menjaga ikhlasan sampai se ekstrim itu. Ya tentu tidak semua ulama seperti itu. Ada ulama yang suka ngongkon santri karena biar dapat barokahnya khidmah. Ada ulama yang suka minta tolong santri supaya mereka terbiasa khidmah. Itu kan ijtihad. Yang penting pastikan diri kamu tidak ada hadzun nafsi. Itu semuanya motifnya itu nafsu, itu jangan. Karena tadi kalau kamu terlalu tertutup, terlalu terputus, nanti nggak ada kekuatan Islam dalam hal silaturahim. Makanya Dewi Imam Ghazali ya tidak semua ulama kayak Hamzah Az-Zayyad, tidak semua ulama kayak Sufyan As-Tsauri. Tapi juga kamu jangan terlalu manajemen. Kira kuwabe umat mbok anggap aset. Akhir rombongan umroh sepiro umat sak menagi terus dihitung kan. Terus itu kan ya terus repot semuanya diasetkan apa? Semuanya diasetkan. Itu ya bahaya betul itu. Bukan bahaya pada dirinya dia tapi juga bahaya bagi kelangsungan agama karena semuanya jadi materi, jadi aset, jadi itu. Ya sudah kita ngikuti aturannya Allah dan Rasul. Ya nak cara kula paling gampang ya wis alami wae, alami nak sing ditakdir Allah kenal ben kenal ora ya wis penting wis buen ngono kabeh. Ya sudah darhum sudah sementing tadi ikhlas. Cek kamu memilih tidak kenal ya yang niat ikhlas, milih kenal yang niatnya ikhlas. Semuanya semua itu tidak hadun nafsi. Yang jelas paling parah itu Sufyan As-Tsauri, masyhur. Saking masyhurnya sampai beliau tahu kecemplung sumur ning Arab itu kan sumure ya mestine rapati jero sumur. Padahal dia gurunya Imam Syafi'i, gurunya ulama-ulama top. Siapa yang enggak kenal Sufyan As-Tsauri? Setiap ada yang menolong, kamu pernah ngaji saya, ya pernah. Siapa sih yang kawasan sini yang enggak pernah ngaji jenengan? Semuanya mau ditulung. Mereka khawatir nulungnya mereka itu sebagai imbalan tahu ngaji. Akhirnya ana muridé sing pinter ya rada kurang ajar tapi pinter. Golek wong Beduwi sing ora tau ngaji, mergo ditulung sapa ora gelem. Akhire ana wong Beduwi ya rada jakali iku lho ana wong kecemplung sumur tulu Beduwi rono. Kamu ngaji ya, ambek kowe ora kenal ngaji opo. Aja terus gelem ditulung mbek Beduwi. Mergo ora tau apa. Berarti wong iku nulung yo ikhlas mergo ngerti ana kecemplung ditulung. Sufyan As-Tsauri ya gak perlu jadi kompensasi tahu ngaji sampai segitunya. Itu paling ekstrim dalam bab itu tuh Sufyan As-Tsauri. Tapi wong ya keramat. Hamzah Az-Zayyad itu termasuk korek sabah dengan di antara qurra sabah ada namanya Hamzah itu ya keramat. Kiai kok kakean manajemen santri niku serang arah keramat. Ya, tapi yo ora apa-apa tapi serapati keramat. Ya karena tadi apa ya? Tetap lama-lama itu jadi hadun nafsi. Misalnya kiai ini di biro umroh terus anak buahnya santri ini juga umroh lewat travel ya rodok piye terus kamangane ra enak. Tapi ya ndak salah, tentu ya sah saja karena santri ini ya kurang ajar juga wong karuan kiai ini di biro kok daftar biro liya kiai ini sama santrinya ya kacau juga. Tapi kiai ini terlalu berharap ya kacau juga. Yang sing selamat sapa? Sing karuan ra kelar umroh iku malah selamat. Sing diri apane ngono bocah ra kena ora ngono manfaate lah kemana ya tapi memang jangan berlebihan karena tadi ketika ada kiai tidak mau bikin biro umroh kemudian yang bikin orang fasik atau orang lain kita ya kedosan karena nyugeno wong napa fasik tapi ketika kamu bikin terus sampai tomak ning santri-santrimu sendiri juga bisa fasik karena terlalu memanajemen santri ya itu memang hidup itu gak gampang tapi yang jelas yang gak bikin pun potensi dosanya tinggi karena tadi semua orang soleh tidak bikin, alasannya jago ikhlas, kemudian yang bikin wong fasik. Akhirnya komunitas ibadah umroh hanya dinikmati wong-wong napa fasik, karena mereka bisa bisnis secara baik. Tapi nak sing melakukan untuk orang soleh kan ya bagus karena yang labanya untuk orang soleh, kemudian manfaat untuk pondok, untuk umat. Yang jelas gak gampang lah, ngelola kebaikan gak gampang. Tapi semua itu bil ilmi, harus ada ilmunya. Mungkin suatu saat aku ke biro umroh. Pertama sing umroh kue ceblok nang Pakistan nanti. Pakistan mending India, utawa Temangsang nang Singapura. Bareng komplain, lagi terlantar gini komplain, kue terlantar ning pasar Barno. Tak kok ning kono Pulau Karimun ta, Pulau Nyamuk. Gus lah umroh kok tok kene penebusan dosa sik kok lagi ning Mekah. Nah, nak gelem ya tak gawe saiki. Dak kok Pulau Nyamuk sik engko apa? Bar istighfar cokoti nyamuk dosa milang.
Nak kita irung ilang ya terusno engko terus lagi. Kulo paling wedi nggih manajemen angel, ngaji itu angel. Tapi siapapun itu anut umumnya ulama. Setahu saya guru-guru kita ku ya ana sing gawe warung, ana sing duwe toko karena tadi nak santri blonjo ning liyane ya sakake kiaimu. Tapi kalau terlalu berharap ya sakake santri itu kan enggak gampang memanajemen itu. Begitu juga umroh ya gitu, haji ya gitu semuanya. Makanya Rasulullah itu unik. Rasulullah itu di banyak hal juga kelihatan enggak apa-apa enggak kenal sahabat. Karena ya mungkin Nabi ingin semua orang punya dunia sendiri-sendiri. Tapi kadang kelihatan tanya-tanya sahabat yang enggak hadir ditanyakan, yang enggak kelihatan ditanyakan. Ada yang enggak ditanyakan karena tadi tipikal orang itu macam-macam. Ada yang suka ditanya, ada yang suka enggak. Allah bikin watak manusia kan beda-beda. Ana sing wong sowan kiai malah ngel-ngelo kiai. Saking sopane mlungker terus nak gak ditakoki gak omong. Malah bingung to kiai ini maksude ku piye sowan mau mlungker tok terus. Ana sing sowan niku saking ramae men omong nganti kiai ora keduman omong. Oh jenenge wong akeh, ngono. Wong akeh. Ya sing barno semacam-macam dunya. Malah ngel-ngel wong semua terus piye kiye ini bukan piye. Dikandani ora roh maksude ku piye. Ditakoki yo keselen takok. Mau jawab sitok apa? Angking sopan. Warafi uta kang kami papat ayat khofain to wedi sapa wong mingkibal di malakil mauti saking sisi malakatul mauti. Ayak khoda ento ngalap sapa wong ing wong ayak bida tegese jupuk sapa wong ruhahu. Yak bida tegese jupuk sapa malakul mauti ruhahu ing nyawane wong halakoni. Ing tingkah anane wong fi ghaflatin ing dalam lali anillahi taala sing Allah taala bahtatan kelan dadakan efujatan tegese dadakan min ghairi taqaddumi sababil mauti saking tanpa sebab pemulaan kematian. Kita selalu takut ujuk-ujuk malakul mauti jupuk nyawa kita dalam keadaan lupa Allah Subhanahu wa taala. Mulane nek ape mati lara sik ya ana hikmahe supaya iso siap. Tapi aja terus lara dunia muntek gue ngobat terus mati. Aduh sih gak sopan ya. Wah, gak sopan. Dunia lara kok nganti dunia entek lagi mati suwung nak ra bakat. Aduh, ra bakat apian. Mbok yo aja manak mati ae ra usah ngentekno dunia sik sake anakem iki lho. Kadang wong kan akeh lara piye? Ngentekno dunia bariku tetep mati. Cara kula iku kurang beretika. Sake anake sake anake. Aja geman ngono maksude saake kan anak apa? Dadi donga Gusti nek badhe njenengan pejah nggih monggo mumpung niki kula pun siap wis mati. Ya nganggo donya sak kadar aja dientekno sik tetep mati. Sampai wong tuane bingung sapa jenenge anake bingung bojomu bingung piye ndake kok tetep mati. Jebule njen dendam nih. Dendam daripada marisi anak mendingan tak gawa dhewe wae. Oh gak sopan ya. Ini rasa tahlili. Mung kelakuane ngono lho. Wal khamisu te sing kelima iku ngene, khofu tegese wedi sapa wong mingki bali dunya sangi sisi dunya. Mata iha tegese papae sedunya wasinatiha lan ya tegese papae sedunya ayakhtar. Yen to kebujuk sapa wong. Minane kebujuk ayat ma'inna tegese ngrasa nyaman sapa wong biha kelan dunya. Kamu setiap punya dunia itu merasa nyaman dengan dunia itu, sehingga kalau dunia itu enggak ada kamu tersiksa. Iku ya repot. Kaya zaman awak dhewe rong sugih iku duwe dhuwit 1000 ngopi ya wis seneng. Barang wis sugih nek ora duwe tabungan 1 juta 2 juta enggak nyaman. Terus akhirnya kita nyamannya dengan materi. Dhisik lunga iku ya wong mayeme nggo jimat, saiki nek gak nggo ATM nggo HP wis gak nyaman. Kowe saiki lunga jimatem karek ning omah tetep lunga, tapi nek ATM karek utawa HP-mu karek balik. Aduh repot. Ya wis ngono macam-macam. Ya wis ra apa-apa zaman akhir, tapi kita tetap belajar secara ilmu. Napa belajar secara bisa lu nggo Jakarta ya nyaman-nyaman ae. Sembayangno nak terlantar ya turu ning masjid. Saiki gak. Nak gak di hubungan WA wong Jakarta ora nyaman. Mereka kepengin nyaman ning Jakarta. Mergo kancane akeh. Sono yang saiki ruwet. Jane ora usah mbayangno ngono. Kula kecelok wong alim termasuk tokoh. Kula lunga ning ndi ora tau ngubungi wong setempat wis. Anut kula biasa teng terminal Surabaya suwi bisira liwat santai.
Kabeh kawulane pangeran ketemu wis ribet, ketemu dagang asongan yo kawulane pangeran, kabeh umat Nabi wis ora ribet. Ditulung wong sugih go bolak-balik diterno. Ala wong awam bolak-balik, soalé urip ora usah di manajemen ben kono. Ning donya mesti 8 menit ya ribet. Dadi uripem iku umure donya mulai digawe nganti kiamat iku dinisbatno akhirat ana sing ngitung 8 menit. Iku mulai pertama donya digawe nganti dina kiamat. Dinisbatno selawase akhirat mok 8 menit. Pemene umurmu trimo 80 tahun iku 0000 sekian. Ya ngono kok ben dihormati wong ben dijujuk wae ora penggawean ben. Tapi kalau kamu enggak suka dijujuk orang, enggak suka dihormati, itu juga buruk juga kalau berlebihan karena kamu ndak ingin umat punya adab, punya etika. Tapi kalau kamu ingin umat punya etika juga berlebihan karena jangan-jangan itu nafsu kamu ingin dihormati. Enggak gampang ngelola itu semua, enggak gampang. Saya juga enggak suka orang sufi yang berlebihan, enggak suka dihormati, enggak bisa salami template, enggak suka di khawatirnya nanti mendidik umat tidak punya etika, tidak punya aturan, tahu haknya guru. Tapi kalau kamu itu berharap itu berlebihan, jangan-jangan karena nafsu kamu yang ingin dihormati. Maka kita harus seimbang. Kita juga suka umat itu sopan karena itu menjadi umat berperadaban. Kalau berperadaban maka lebih mudah menjaga Islam. Tapi kalau kamu manfaatkan sebagai bagian jatah nafsu kamu itu pasti kamu disalahkan Allah juga. Karena tradisi umat menghormati, kamu manage supaya menguntungkan diri kamu, itu nafsu. Makanya itu ngelola itu tidak gampang. Tapi kalau kamu suka, aku gak senang dihormati orang, kemudian orang gak punya etika, itu juga disalahkan Allah karena menciptakan umat tanpa apa? Etika. Ya sudah, makanya itu hebatnya Nabi. Nabi itu kadang dihormati duka, tapi kadang ada orang tidak hormat ya duka karena enggak masyhur kan Nabi kalau beliau liwat kok sahabat berdiri, beliau ngendikan, kamu jangan memperlakukan saya kayak raja-raja ajam, biasa saja, enggak usah berlebihan. Tapi ketika ada orang enggak punya etika, Nabi juga duka karena Nabi diutus liutamima makarimal akhlak. Tapi semua itu enggak ada nafsu. Itu hebatnya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semua itu ditata. Segamane kita di santri medhit itu ya ora seneng. Mergo itu didikan yang enggak baik. Tapi misalnya kowe berharap santri kula mau dengan makna ngekeki kowe itu ya babnya ditomak. Napa babnya ditomak. Tapi kalau membiarkan santri medhit, kamu ndak tarbiyah. Medhit adalah sifat yang dibenci Rasulullah. Dan kamu membiarkan orang itu medhit. Ya itu kita harus punya tadi ilmu lagi-lagi yang bisa mengelola itu semua apa? Ilmu. Wasa disutai kang kaping 6 iku aya khofayen to wedi sapa wong mingki balil ahli saking sisi keluarga wal iyali lan anak putu wa hum utawi al ahli wal iyal iku man wong yamunu kang rumat sapa wong hum ing wong akeh. Dikatakan keluarga orang harus kamu rumat. Kamu harus punya ketakutan juga sama anak-anak kita, sama keluarga kita, ayyash dakhila. Yen to dadi sibuk sapa wong bihim mok kelawan ngurus keluarga. Soale kowe dia anak wae prainan jaluk prainan bojo blonjo mbok urusi terus kapan kowe eling pangeran. Tapi misalnya kira tau ngurusi blas malah kowe udah nggak problem. Nah itu kan kita harus bisa ngelola itu. Misalnya kita jadi kiai, anak ora tau bojak liburan, nanti pasti dianggap gara-gara bapak mulang saya tidak pernah dijak hiburan. Akhirnya anak trauma jadi kiai, mergo reputasi kiai iku ora tau napa hiburan. Tapi kalau kamu selalu liburan ngaji kapan jadi kiai kamu. Nah, itu kan gak gampang ngelola itu. Tapi kalau ngaji terus sampai anak merambut jalan-jalan nanti lama-lama anak kamu cara berpikir ngaji itu problem. Mulane kudu seimbang. Seimbang mesti hak anak-anak dolanan dituruti. Hak bojomu nek ngetro mulai bosen mbek kowe ya turuti. Kowe lagi mangkel turuti ben mulai. Ora aku suwen ketemu mboke cerewet juga balik meneh. Dadi sing ngono. Lane donga di mertua cerewet ben bojomu ora kerasan ning omah. Susah lho di mertua apian karena kadang anak ini lebih nyaman dengan ibunya timbang sama suaminya. Dadi ana santri takok, "Gus, di mertua apian niku enak ta ora?" "Embuh karek kowe." Ternyata jawab, "Ra enak, Gus." "Kok iso?" "Dekne kuwi apian, kancaku wis apian, tapi wong tuane mertuane luwih apian. Sehingga anake tetep nyaman ning omah timbang mbek bojone." Akhire ndonga, "Ya Allah, mertuaku muga ora apian." Ternyata baru kayak rapian niku anak iku nyaman mbek bojone. Mergo ning omah luwih ganas. Enak ndi mertua apian apa rapian? Jawab. Bahaya mertua apian. Maksudnya mau
Terus bojomu nyuaman ning omah. Ning omah esuk wis dikai sarapan, dikai uang jalan, wis semua aja. Ning gono mangane ra jelas, sarapane ra jelas. Akhire minggat. Tapi nak wong tuane iki cerewet juga. Anake teko. Wis omah kok mulai. Ngono anut bojomu. Kan alhamdulillah. Isin cerita kanca kula. Terus kedua iku ndekne ndedonga elek. Ini kisah nyata. Dekne tahu mantu tunggal itu sewayang mertuane. Wong kanca kula akrab, sewayang. Padahal bocah iku ora tau ndek dhuwit. Kanca kula niku rada ora disenengi rezeki. Ketoke ora di hubungan baik sama malaikat Mikail. Wis jenenge rezeki gak seneng. Senenge ndek dhuwit tak kei. Jelas wong roh dekne kuwi ora kepengin ngekeki. Kula ngekeki dekne maksa asline ora kepengin mergo wis ngerti nak Mikail gak pati berkenan. Mungkin tapi sering tak kei dhuwit. Dungane ku elek ra karuan. Dia pertama ora tau donga. Suwe-suwe iku dia adik ayu, adik IP-ne ku ayu, dirabi wong sugih. Oh tamat dene riwayat. Kok mertuane terus wayang mbek mantu sing anyar. Mantu anyar ku ngajekno mertuane ngumprono ndekne ku. Akhire mertuane iku ya Allah bodoh kula Gusti di mertua, di mantu melarat. Saiki bodoh di mantu sugih. Ngenes langsung lara. Jadi diantara kadang ono masalah itu kita tidak pernah ngira. Ya mau pas mantu tunggal gak di rival terus boleh ono mantu pendatang jebule iki luwe prospek. Iku yo mahjubno wong akeh. Jadi tidak semua kebaikan mendatangkan berkah ya. Padahal mantu sing anyar ya wong apik. Ya wong apik dene sugih mertuane diumrohno terus dikai dhuwit kan ya apik. Tapi iki terus ngenes terus. Mahjub terus dianggap problem mana terus. Ya gimana di mertua apian apa ora? Nah, apian resikonya bojo kamu lebih nyaman kalau pulang. Wis ben ngono kersane pangeran wis anut bagiane pangeran. Wis iku tampa napa. Yang jelas keluarga itu jangan menyibukkan kamu ang zikrillah sange eling Allah taala wa antaati lan sange taat ning Allah. Wal maqalatu sadisati ku analien karo mawu aja anahu qol man desapane wong jamaah ngumpul sapa man sitata khisolen 6 hal. Lam yadak mongko ora ninggal sapa man lam yatruk mongko tegese ora ninggal sapa man dul jannati maring swarga matloban ing golekan mesti golekan dia tidak meninggalkan sesuatu yang menjadikan dia perlu nyari surga wala anana mahruman lan ora sangin neraka mahruban ing nggon mlayu. Dadi gampangane orang yang melakukan 6 hal ini dia sudah enggak perlu nyari-nyari cara masuk surga dan enggak perlu nyari-nyari cara menghindar dari neraka. Artinya dia sudah memenuhi kualifikasi untuk masuk surga. Hadis citatu tege utai 6 iku mafatihul jannati iku kuncine swarga wa maghaliqun nari lan ndadekno gemboke neraka. Dadi kalau kamu melakukan 6 hal ini berarti kowe entuk kunci untuk masuk surga dan minangka kowe wis ngunci neraka. Dadi neraka iku ora ana dalan kanggo kowe mergo semuanya terkunci. Awaluha makanya ini hebat Ibnu Hajar Al-Asqalani yang Sayyidina Umar cerita semuanya misteri. Ridane Allah misteri, sukhtuwah misteri. Dan dawuh Sayyidina Ali ada 6 hal sing dadekno kowe iku mesti mlebu swarga. Nak mbok lakoni neraka ketutup. Jadi pas neraka liwat, kowe pas liwat tuh neraka ditutup. Swarga dibuka. Jadi kabeh mlebu ra iso wong nerakane ditutup. Nah, kowe jogeman lewat pas neraka buka, paham ya? Tak warai trike, oh jogeman lewat pas neraka. Lah pas kowe liwat iku ketok bukaan kabeh, bahaya iku. Menapa? Bahaya. Ya dadi kudu duwe mafatihul jannah wa maghaliqun nar wa mafatihul jannah wa maghaliqun nar. Dadi kita duwe kunci go buka swarga, ya duwe carane ngunci nutup neraka. Dadi kan mesti liwat neraka Mas. Rumangsamu swarga gak liwat neraka sih. Iku bahaya nak bukaan niku. Bahaya. Ya kena takok. Siji ya jelas ya mafatihul jannah wa maghaliqun nar dawuh Sayyidina Ali. Awaluha utawi kawitane iki kabeh sitah iku arafallah. Ngerti sapa wong Allah taala, ngerti bi annahu mengane ngaji. Kelan sak temne Allah khaliqu sing gawe ndekne wa raziquhu lan sumaringi rezeki ndekne wa mukhihi lan sing uripno ndekne wa mumitu lan sematene. Kita harus ma'rifatullah bahwa Allah itu zat yang super bagi kita. Karena dia pencipta kita, dia pemberi rezeki kita, yang menghidupi kita. Oh, ta'alluq mbek Allah luar biasa. Setiap saat kita ingat bahwa zat terpenting dalam hidup kita adalah Allah. Cara meneling duit ATM eling opo iku. Eling wae eling Allah. Iku pertama kunci sing dadekno swarga kebuka, neraka ketutup. Jadi nanti jalur yang kamu lewati neraka ketutup. Swarga kebuka. Jadi pas
Kowe mlaku saenakmu dhewe lah ora ngarep ceblok wong ketutup. Tapi nak bukaan wah resiko ngono. Sause roh pangeran fa ata'a mengko ati sapa wong hu ing Allah fa wa faqahu mengko nyocoki sapa wong hu ing Allah fi awamirihi lan boro-boro perintah Allah. Wes kenal Allah dengan semestinya kemudian mentaati Allah. Nomor loro wa arafa lan kenal sapa wong asyetona ing setan. Ngerti bi anahu lan sak temene setan aduhu musuhe wong fa asahu mengko durakani sapa wong ing setan ay khalafa. Tegese nyulayani sapa wong amrohu ing perintah setan. Dia kenal setan kemudian menjauhi setan. Ora kenal malah terus akrab iku ke. Wa arafa lan kenal sapa wong al akhirata ing akhirat bi anahu lan sak temene akhirat darul baqa omah keabadian fatolaba. Mongko goleki sapa wong hak ing akhirat bisti dadi zati lan nyediakno sangu lah maring akhirat. Wa arafalan ngerti sapa wong adunya ing donya bi ana kan satene donya faniyatun rusak wa ana lan satene donya darul mamarri mo omah guliwatan tok mengerti nak donya mok liwatan tok farofado mongko buang sapa wong hak ing donya etaro katekse buang sapa wong hak ing donya walam yakhut lan ora ngalap sapa wong minat sang ing donya illa bi qadri zati kecuali kelan kadar sangune wong lil akhirati krana akhirat wa arafalan ngerti sapa wong al haqa ing hak ay sawab sing bener minal ahkami sambil pro hukum fattaba amko anut sapa wong hu ing hak wa amila lan nglakoni sapa wong hu ing hak ngerti barang hak kemudian ngikuti dan mengamalkan wa arafalan ngerti sapa wong al batil ing barang batil ghaira sahihi tegese barang sing ora bener fastana ba moko ngerti sapa wong hu ing batil walam ya'mal lan ora ngamalna sapa wong hu ing batil ya iku cekeli ya punya 6 hal sing dadekno swarga dibuka neraka ditutup mun niku kudu yakin ainul yakin. Kula lah nggih kepingine kula pokoke pas liwat itu pas tutup. Cukuman iki liwat pas apa? Misale bukaan ya sing terbang ae dadi gak ngliwati ruwet nang ngliwati wis ruwet. Wal maqalatu sabiatu tema kala kang kaping 7 iku kala dawuh sapa Aliun karma wajah iku ngene. Kala Aliun karma wajah wa finus khotin wa kala Umar radhiyallahu anhu. Iki kula yakin nggih didhawuhna Sayyidina Ali nggih didhawuhna Sayyidina Umar karena ini konsensusnya sahabat. Sawangange konsensusnya sahabat meskipun sanad kita kebetulan yang ngendikan tuh Umar atau Ali tapi sebetulnya ini kebenaran konsensus an-ni'amu te pira-pira nikmat azamu hati tegese te gede-gedene nikmat iku sitatu asya ana 6 pira-pira perkara siji al-islamu Islam nikmat terbesar kita itu Islam dan ini harus kita tanamkan sehingga kowe ning donya ora dipangkat ora di donya ku biasa wae asal duwe napa Islam wal Qur'anu lan di Qur'an wong kudu diapalan Qur'an wa duha wa yasin apa saja paling ndak punya pegangan-pegangan dan prinsip hidup. Aja geman wong ra ndek hafalan Quran. Misale kaya kula sebagai wong alim misale. Iku kampanye ilmu, giling-gilingan nak Quran iku ngendikan ilmu. Bahkan Allah mengkampanyakan dirinya, mengenalkan dirinya Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Utahe Allah iku zat sing mulang Quran. Terus kita iku mulang Quran tenanan. Wong Allah sing karuan zat terbaik, terkuat ngutus kekasih orang terbaik yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku nyifatine iku allamal Quran wong sing mulang Quran dat sing mulang Quran lan kula nu seneng mulang tafsir usen ben wong ngerti Quran meskipun kita tahu kita ya potensi salah tapi kan lumayan nah kowe potensi bener salah terus iku ora oleh mulang lah iku bahaya iku kan sing bener iku bener potensi salah, kok salah terus, kadang bener wah iku ya perkara nek iku. Enggak sing penting kowe mesti gawe ijazah ulama-ulama dhisik. Misale rapal Quran kabeh apal ayat kursi. Ayat kursi iku semua Quran iku ditulis ning Lauh Mahfuz kecuali ayat kursi. Dewe Nabi khusus ayat kursi iku aku jupuk min kanzil arsy. Dadi gamane Nabi ngendikan semua ayat-ayat Quran iku ning dokumen umum nggih teng Lauh Mahfuz, tapi aku jupuk ayat kursi min kanzil arsy kok gudange napa arsirnya ada ayat-ayat yang lebih spesial. Kalau sampean tanya Gus bukankah semua itu dawuh Allah ya betul semua dawuh Allah tapi tetap ada dawuh Allah sing hubungannya dengan makhluk itu di kelasnya kelas fadhail keutamaan yang biasa ada ayat-ayatnya Allah yang tentang dirinya sendiri itu yang tidak tertandingi ya kayak ayat kursi itu kan ayat di situ Allah menerangkan dirinya sendiri. Misalnya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum itu kan Allah menerangkan tentang dirinya sendiri tentu spesial. Gitu ayat-ayat sing meskipun ya tetap spesial jenenge dawuh Allah tetap spesial. Tapi ada ayat-ayat yang tentang kita. Misalnya ayat fankihu ma tobalakum minan nisa masna. Ayat-ayat seperti ini kan enggak mungkin setingkat
Ini kan ayat tentang kamu. Wis ngerti nak kelakuanem seneng wayo dikai hak wayo. Nah, tentu beda. Tentu semuanya spesial karena sama-sama kalamu. Tapi tentu beda. Dokumen ayat kursi tentu enggak sama dengan dokumen ayat faqihum atau balakum. Maka Nabi ngendikan ayat kursi ini bahkan saya ngambilnya min kanzil arsy. Jadi spesial sehingga terus kita dilatih guru-guru kita ngapalo ayat kursi. Kan yo ora lucu misalnya wiridan ning tahlilan faqihum atau balakum menan terus lucu to. Tahlilan kok ngono iku piye ngono. Aneh-aneh. Mbok yo mikir to. Senengane mbok antoh. Mosok ayat Quran kok beda-beda. Goblok kandhanane angel bocah ngono. Dadi kene iku sing wis ngaji mulai bayi. Jadi ana ayat fawadil, maksudnya ayat-ayat sing umumnya terkait kita. Ayat-ayat sing spesial karena nerangkan Allah, tentu beda. Terus kedua tentu ayat-ayat sing rano Kanjeng Nabi, misalnya laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun. Terus baru ayat-ayat tentang kita. Ayat tentang kowe ya waqul wasrobu, kon mangan ngono. Nah, misalnya terus tahlil terus wah kulo wasrofu. Kayak lucu tuh. Bocah kok kandhanane angel. Pusing ambek kowe. Ngaji tahunan gak ono perkembangan. Ngabis nggo rame-rame dunya apa? Nggo rame-rame apa? Dunya. Pernah ada kumpulan orang untuk ngaji. Oh, setan setruk tenan. Paham itu. Mulai setane tangin, tenang ya ra paham. Waduh. Serepot ya. Ya, jadi kayak kudu ngerti ya. Jadi kabeh ayat Al-Quran spesial, tapi tradisine ulama kan ada perdebatan apakah ada ayat fadilah dan mafdulah. Sebagian ulama mengatakan jangan bilang demikian karena fal kullu kitabullah wal kullu kalamullah. Tapi kowe nak ngingkari iku ya keliru wong dohire Kanjeng Nabi ku ya ada ayat yang dipuji sundul langit kaya ayat kursi. Saya punya ayat yang bahkan dokumen itu tak ambil dari Kanzil Arsy katanya. Dan tidak ada nabi yang dikasih itu kecuali saya. Jadi nabi begitu bangga semenang. Nabi maca ayat kursi. Sehingga tradisinya ulama semua anak cucunya, semua umatnya dilatih ayat kursi. Dan itu memang spesial coba. Saya kalau baca ayat kursi, saya kalau mau tidur itu mesti baca ayat kursi. Mesti ora pendak tahlilan ono sing order mboten. Mayane apa-apa. Mosok eling pangeran nek pendak apa? Ngono aneh-aneh. Oh tahlil kok dikritik ya keliru sing kritik. Wong maca ayat kursi kok mbok kritik. Tapi ora dikritik ya perlu dikritik. Wong maca eling pangerane kok butuh berkat le. Dul eling ya eling ngono kuwi cara kula padha dene. Sing kritik mek sing dikritik. Kowe tahu tahlilan? Nate Gus nek ana undangan mboten mboten. Lah ya eling pangeran nek ngenteni apa? Undangan. Ngene ben ana sing tetep ngritik, ben seimbang dunya iku ben seimbang. Apa? Balance kono sing kritik. Kalau bolak-balik ketemu wong sing kritik tahlil nggih sowan kula. Saya tuh heran. Kenapa orang NU itu suka tahlilan? Terus ada berkat. Itu dalilnya, Mas. Sing ngono iku ya ora ono dalil, sing hasud nyoal ya ora ono dalil. Cara Kanjeng Nabi pirsa, tukang nyoal iku ono dalile to ora? Ya ndak ada ya, wis ora meneng ae sampeyan ketemu pangeran. Sampeyan ketemu pangeran cocokan di sing bener. Nah, yang jelas nek sing tukang tahlil ditakoki pangeran. Kita tahu eling aku, nanti Gusti nak wonten undangan. Terklaret. Bocah kok eling iya, eling pangerane kok bedake napa? Tapi misalnya kayak kundangan, ora kundangan blas ditakoki pangeran, diundang tangga kok ora teko. Mergo wedi bid'ah misalnya. Tapi nekani tangga ya perintah Kanjeng. Ya sudah, enggak cocokan ae, ora usah debat saiki, enggak apa. Cocokan ae. Tapi nak cocokan mbek aku ora ketemu. Wong sing nyoal ning ijene mahsyar aku wis ning swarga. Ketemu nek ketemu ning swarga ora cocokan. Jadi kowe kudu mikir ya. Jadi ayat kursi iku dipilih ulama perkarane napa? Ayat iku njen spesial tenan. Kula niku mboten saged ilem nek gak maca ayat kursi. Nggih maca teng lisan, nggih maca teng ati setiap saat. Mergo mangsa kok pancen luar biasa. Allahu ta Allah iku Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al hayyu zat sing urip. Mergo sing gampang bedakno Allah mbek Nabi Isa, ambek berhala, ambek semuanya yang disembah selain Allah adalah kehidupan. Kita gampangane tau ngidolakno Isa kaya apa, tapi akhirnya kecewa nak dianggap pangeran. Mergo nyatane cara mereka pun Isa mati di salib. Utawa cara Islam Isa iku diangkat. Di itu objek. Apapun hebatnya Isa diangkat,
diposisikan di langit di. Kerene apa? Jenenge di itu objek. Berarti yang keren adalah subjeknya yaitu Allah Subhanahu wa taala. Terus kita ini sebagai orang itu punya ketakutan. Nak pangeran mati ku piye? Nak kowe mati kan gak punya akibat apa-apa. Srengenge tetap baik-baik saja. Sistem falak galaksi baik-baik saja. Sistem alam baik-baik saja. Wong sing mati kowe. Bayangno nak sing mati pangeran. Maka ketakutan seorang mukmin adalah apa? Punya Tuhan yang mati. Kemudian itu diobati bahwa Tuhan kamu itu Tuhan sing aman, al-hayyu sing selalu hidup. Kemudian disifati lagi al-qayyum. Apa artinya hidup kalau bergantung orang lain, bergantung makhluk lain? Itu gak keren, karena bergantung itu gak keren. Al-qayyum, yang Allah itu zat yang berdiri sendiri. Oh itu kan terus sempurna. Lu kan maca ayat kursi sempurna. Bejane Gusti kula maca ayat kursi. Kowe ora maca iku kasihate mbahmu. Bocah kok. Oh, bocah ora bakat wali. Teke wis elek, kabeh dimaterekno. Kasihate opo nek maca ayat kursi? Kasihate mbahmu ngono. Jimat ya seneng. Kulo ora seneng. Maksudnya ku, tapi mbok gedhingi teman-teman yo ora oleh pancen rezekine kadol jimat ke piye. Sing iso ngatur rezekine wong sapa? Wis keben, muga disepuro pangeran. Ra disepuro ora apa-apa, kelakuan kok ngono iku piye. Wis terserah pangeran ae. Jadi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kemudian setelah hidup itu bisa saja enggak peduli kita karena pas ngantuk atau pas tidur. Terus disifati la ta'khuduhu sinatu walana. Dan zat yang hidup itu tidak pernah ngantuk, tidak pernah tidur. Akhirnya kita ini nyaman, punya Tuhan yang spesial yaitu hidup dan berdiri sendiri, tidak ngantuk, tidak tidur. Terus budi lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Ya, dan miliknya Allah semua yang ada di langit dan bumi. Keren. Kita ini butuh air, butuh apa saja. Dan itu milik Allah. Coba kalau milik manusia, nggak nak loro ning rumah sakit tuh, oksigen larange ngono. Padahal kowe nak ra loro, oksigen di mana-mana gak tau mbah. Jadi kita seneng. Alam raya milik Allah kita seneng, karena alam ini milik zat yang enggak butuh alam raya sehingga kita yang make. Allah bikin air, Allah enggak butuh minum. Allah bikin padi enggak butuh makan. Dia bikin semuanya untuk kita. Padahal itu kita ndak ikut punya. Akhirnya seneng mbek pangeran. Cek apike jenengan Gusti gawe ra melok nganggo. Sing nganggo kita-kita ini. Coba aku ora roh gawe rokok gunane apa ora roh. Ya gunane pekerjaan Gus, menyerap tenaga. Ya wis saurip-uripmu. Sementing kowe roh gunane rokok. Paham nggih? Roh gunane rokok roh carane mandorot kanggo kowe. Dadi padha roe lah sementing. Ya ora apa-apa tapi. Kulo seneng mek guyone kiai-kiai ini. Pancen ora ana wong pinter guyon kaya kiai. Wis. Kulo winekani niku acara resepsi teng Kudus teng keluarga sarang keluargane Lek Lukman. Sing ngisi Habib Umar Mutahar. Seneng. Jadi guyonane ning kiai-kiai ora wis kiai-kiai kabeh termasuk Habib Umar. Ada orang kiai rokok. Ini cerita anekdot. Ada kiai rokok. Rokokan ngarepe dokter. Pak Yai kalau rokok terus nanti kalau mati gimana? Gampang saya bawa korek. Sing kiai niku maksude iku nak wong rokok terus mari mati. Kiai ini yang ngerti maksudnya dokter ngono. Tenang dok, sama si bawa korek. Maksudnya nak rokok mati gak ada Jumat. Jadi gak sambung apa? Nak guyonane Habib Umar, saya sering membaca bahayanya rokok. Saya baca itu. Setelah baca, saya berhenti membaca. Wangan pikirannya setelah membaca bahaya rokok berhenti rokok. Saya sering baca buku atau apa tentang bahayanya rokok. Setelah saya tahu berhenti membaca. Wong spesial, seneng kula niku bisa nikmati ya seneng putune Rasulullah, ya seneng guyon. Jadi seneng itu gak kudu mewah, apa? Lah kowe seneng ngenteni di Alphard malah kesel to. Wah, dadi kula nu di grup kathah lah. Kiai-kiai sing seneng guyon, sing sering. Mergo kula kuwatir saya umat ini punya kenikmatan lewat jalur maksiat. Mulane kula nu seneng ana kiai seneng guyon, bukan seneng papanya.
umat ini punya kesenangan yang tidak maksiat. Itu saja. Ya tentu ada kiai-kiai yang milihnya ada guyon supaya orang enggak uraan ya bagus. Wis penting ikhlas. Wis syaratnya kabeh iku penting napa? Ikhlas sudah ikhlas. Ya ora kudu spesial ikhlasmu ya ikhlas biasa lah. Kelas-kelas terilah sementing napa? Ikhlas. Saya sering baca bahayanya orang rokok. Setelah saya tahu bahayanya, maka saya berhenti baca. Wongku kaget kabeh. Mergo pikirane wong mesti berhenti. Kok ternyata mulai saya sering baca bahayanya orang miskin. Setelah tahu bahayanya berhenti merasakan kemiskinan. Jadi saya tahu bahayanya neraka. Setelah tahu bahayanya neraka maka saya berhenti. Ya, jadi terus disebutno lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Terus kita nyaman. Kayak apa kalau alam raya ini milik Cina, milik Singkek, milik non muslim atau milik wong Islam sekalipun. Mesti apa-apa tuku. Repot. Tapi berhubung alam raya ini milik Allah, kita nyaman. Mergo wa izzat sing super lomo, super dermawan, super semuanya. Akhirnya nyaman. Gamane iso turu. Lan kula nang rumah ayat kursi ora iso turu, kae turu. Kan ya maca lesane nggih ati kula maca. Lahu ma fis samawati wa ma. Terus man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idznih. Ketika Allah itu segalanya tentu yang punya otoritas syafaat, punya otoritas apa saja nunggu izinnya Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang spesial ini. Kemudian kiai-kiai punya cara supaya umat itu hafal, dibikinlah metode tahlil maca bareng-bareng. Tapi kemudian ya sudah itu nasibnya terus kurang baik. Nasibnya kurang baik. Ada yang bid'ahkan, ada yang setengah-setengah ngafirno. Sing maca ya padha dene, ra paham mbek ngantuk, bentuk berkat mulai sudah akhirnya terus. Lah sampean bela bela sing bener wis takok provokator kowe. Sing jelas latih maca iku terus. Dadi Allah pirsa nak macamu ora golek berkat. Tapi nak mau tahu tahlil hati. Eling apa tahu hati, pendak apa? Eling pangeran kok ngenteni apa? Allah, iku tunggale. Tahu muni alhamdulillah nate apa nak permangan. Muni alhamdulillah kok ngenteni permangan bocah kok ora karo-karuan. Wong nek bakat wali kok teke wis elek. Njape kus keliru terus. Masih wong khusuk lah, ora bakat wali, khusuk tok tapi wis ruwet, uripe ku ruwet. Terus lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dalladhi yashfa'u indahu illa ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Dan Allah tahu apa yang di depan kita, di belakang kita. Terus kita lagi-lagi nyaman. Kayak apa misalnya kita yang lemah ini tidak dalam pengawasan Tuhan. Jika mana kalau misalnya dia anak cilik, anak itu tidak nyaman kalau ketika main gak didelok wong tuane karena dia tahu ada hal-hal yang dia tidak bisa menggapai dan butuh setiap saat pada orang tuanya untuk membantu menggapai itu. Jadi anak masih seneng dolanan, sukanya diperhatikan tetap. Nah kita ini seneng sekali. Main ning dunyane pangeran diperhatikan Allah Ta'ala karena Allah selalu tahu kita. Jadi terus nyaman. Jadi semua ayat itu menjadikan kita nyaman. Nanti Kanjeng Nabi ora sare sedurunge maca ayat kursi, ora sare sedurunge maca surat Musabbihat. Dan saya dalam banyak hal niru itu. Nabi urung sare nek ora maca surat Hasyr. Nah aku ijazah iku kowe kan ra mungkin surat Hasyr ning juz pira wae kira roh kok dijazahno. Sing iku lho sing diakhiri suti la anzalna hadzal qur'ana ala jabalil la ra'aitahu khashi'am. Itu tapi kok malah kok ngarep subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Terus waladhi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitab. Ya bener subhanallah ma fis samawati wa ma fil ardi terus. Tak terusnya terus waladhi akhrajal ladzina kafaru min waladhi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitab min diyarihim li awalil hasyr ma dzanantum ayakhruju wa dhannu annahum mani'atum husunuhum min Allah fa'atahum saat terusnya serang rapal. Akhirnya ya itu tadi. Terakhir apa? Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima. Dan seseorang itu tidak punya ilmu kecuali dengan kadar yang dikehendaki Allah. Bahwa kita ini selalu objek. Punya ilmu ya dikasih, punya rezeki ya dikasih, punya apa saja di. Sehingga status kita makhluk, statusnya Allah khalik, statusnya Allah itu memberi, statusnya kita hanya penerima. Itu bahkan termasuk bab ilmu. Bab ilmu itu tahunya kita ya hanya diberi illa bima terus wasi'a kursiyus samawati wal ardo. Dan
kursinya Allah itu meliputi langit bumi. Sehingga kita tahu, wah, keren. Terus wala yaudu hifdzuma, dan ketika alam raya sebesar ini Allah tidak pernah capek mengurusnya. Ya, sampean tak pasrahi gawe kok ngrumat srengenge. Sampean ngrumat listrik omahmu lho, kadang kabel pedhot, dope pedhot. Iku Allah ngrumat srengenge mulai digawe nganti saiki. Gak tahu mati. Gak tahu bayar. PLN lho kon gawe 0, sekian gak tahu rusak setahun kon jamin ora ngara iso. Allah gawe srengenge mulai Nabi Adam nganti saiki ora tahu bengkelno. Oke gak tahu mikir ngono, jen rawali yo. Lah srengenge misale error terus pangeran ngumumno, leren sik 3 wulan lagi ditoto. Ya repot dul. Ngono kok ora tau mikir bocah kok. Mulane utek sing anut wali-wali itu teke waras. Men dhuwit ora di dhuwit sumpek, di dhuwit seneng wis ngono tok pikirane. Ora tau kagum mbek srengenge, ora tau bengkel, ora tau. Mergo emang ora bakat wali, itu teke wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngono ya kok do urip ngono. Habis ben urip pancen waya apa? Mati rame-rame apa? Dunya nak ra ono ku ya sepi tenan. Gak ana wong gawa nasa ilfat ngalor gitu. Ngaji sepeda dibayar paham ya mulai ra paham ya mulai. Kok takoki bojone bar apa kaji. Mau Gus Pak nerangno apa? Delok rekamane. Atek dah wae. Tapi aku luwih seneng ngono, timbang kowe nyimpulno malah tambah keliru kabeh. Kula niku paling asline paling ra cocok ngaji disimpulno. Uteke beda kok nyimpulno iku terus piye. Tapi dilarang piye wong niate ya seneng, tapi didukung mesti keliru. Wong nyimpulno keliru. Mergo mesti nganggo uteke dhewe. Wis ben kono rame-rame apa. Kula kadang mikir ya Allah. Lah saiki PLN ngurus listrik sak Indonesia iku dibagi-bagi per wilayah. Jogja tok, kok Bantul tok iku wae bengkel. Apa nggih srengenge iku langsung bener terus. Nek wong bosen digawe bengi ben ra ketemu srengenge digenti bulan nek enak. Kok bosen matahari, bosen rembulan ana mendung wis turu. Diamuk bojo lah udan selali. Sekarang itu segampang iku ngatur donya iku segampang itu. Paham ya? Dadi enak lah pokoke urip wis enak, pokoke kabeh anut pangeran wis enak. Wala yautu hifdzuhuma wa huwal aliyul azim terus turu. Semun Gusti kula tak tilem seteng donya baik-baik saja. Sopan nang mbek pangeran. Lah maca ngene kok ngenteni kundangan. Kok kon dadi wali kuwi. Lah sing ora hafal ayat kursi terus ngritik. Ora hafal. Bid'ah ngono. Wis hafal lose wis darani bid'ah penting kowe hafal ayat kursi sik. Hafal? Ndak. Ya kowe hafal sik terus lagi bid'ah ora apa-apa. Dadi mergo ngono. Kaya kula misale bid'ah aku rada bener. Mergo ora tahlilan dah ya maca. Kula yo bingung ngadepi jenengan belondi padha ora jelas e. Yo ayat kursi ku waca. Nah, tentu ayat yang seperti ini kan enggak mungkin kualitasnya setingkat nyuwun sewu ayat wa kulu wasrobu. Makanya banyak ulama sampean delok teng kene itqon teng kitab-kitab tetap ada ayat sing spesial. Ada ayat sing spesial tapi tentu enggak sekelasnya. Jangan kamu katakan atas bawah nanti suul adab baik kalah muwah, tapi tentu spesialnya ayat kursi itu tentu super karena menerangkan Allah sendiri. Sementara beberapa ayat menerangkan hak kita sebagai manusia, misalnya wakulu wasrobu, tentu kualitas fadhilnya beda. Tapi jangan katakan klasmen, jangan, karena kurang sopan dengan kalam wah. Tapi tetap beda. Makanya Nabi ngendikan ayat 3 apa loco, nabi turu woco, di mana-mana woco. Oh, Nabi begitu bangga dengan ayat kursi. Akhirnya kena bakul ditulis didol. Paham apa? Ditulis didol. Nah, baru kayak didol ya kayak hikmah ya, akhirnya dipasang ning ruang tamu. Akhirnya ketara iki wong Islam bera Islam baru kayak ayat kursi. Sing aku pokoke berpikir positif wae. Wah, berarti sing di omah Islam bukti napa ana ayat kursi ini. Lho kula nu beberapa kali diselametno ayat kursi. Kula nak ning perjalanan marung. Itu kadang ya merasa nyaman mergo ning warunge ana ayat. Wah, berarti Islami lah. Ora kuwatir iki ana daging celeng, tetep nulung ngoten. Ya ini jujur mawon, kula niku tetep asobia. Artinya nak ning perjalanan sing gak jelas lor kidule ora ro daerah kok marung ana ayat kursi. Paling ndak kan orang ini punya etika. Kira-kira ora bakal apa? Jualan daging babi lah misalnya. Ya tetep bantu lah tetep.
Umpamane terus dikek nggon salat. Senajan to sing duwe misale mbok salat ora ya ora perlu. Ya aja suudzon ngono wis anggap ae mosok masang ayat kursi kok. Ya sih gitu. Kan lumayan ada perangkat yang itu. Akhirnya bakule payu ayat kursi ini sing di omah ya payu promosi nek iki Islami sing blonjo ya nyaman wis padha enake lah. Ayat kursi ini sing ngenes mergo dienggo. Ya tapi ya ndak lah. Nak niate ngono ya tapi ya ayat kursi tetap mulia dengan dirinya sendiri. Kulo seneng tenan mbek jenenge ayat kursi ya. Ya tadi kekhawatiran kita punya Tuhan yang tidak sempurna itu terjawab bahwa Tuhan kita super sempurna. Dadi kula mbayangno anggarepe turu njen seneng. Senenge wae Gusti nak kula turu iku langit bumi gak masalah. Bayangno nak pangeran sing turu, sistem Tuhan hancur. Makanya syaratnya jadi Tuhan tak bala tak khuduhu sinatu wala. Padahal kita menyaksikan Nabi Isa turu. Beberapa yang dituhankan selain Allah turu ngantuk. Bayangno misalnya kowe pas donga sing mbok dongani turu. Kan kacau. Makanya Allah mensifati dirinya dan itu memang fakta la ta'khuduhu sinatu wala nam. Allah ora tau ngantuk ya mboten nate. Akhirnya seneng banget mbek pangeran. Mergo dengan sifat-sifat seperti itu. Akhirnya raditu billahi napa rabba wa bil islami dina. Al-Islamu siji Islam Al-Qur'an lan Qur'an Muhammadun Rasulullah. Wa yang bagilan saya celana ketika kita anak kula enten ngucap kita fi kulli yaumin raditu billahi napa rabba wa bil islami dina. Raditu ridho ingsun billahi lan rabban sebagai pangeran. Aku ridho banget, seneng banget Allah sing dadi pangeran. Muga mau pangeran liyane Allah ya kacau tenan. Nanti pangeran terus turu. Terus ngantuk, nak ramangan lemes kan pusing. Apapun hebatnya Nabi Isa misalnya mbok pangeran ya pusing. Kadang pas sare dungani tenan jebule pas apa? Sare ribet. Tapi kita di pangeran sing la tak khuduhu sinatu wala bil islami dinan wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyan wa bil Qur'ani hukman wa imam. Dan kita ridho Quran sebagai panduan hukum lan dadi imam. Imammu panu. Terus nikmat mau piro? Islam, Quran, Muhammadur Rasulullah wal afiatu lan sehat. Ittifaul makarih tegese ora. Kaya kowe ngene iki ra di dhuwit lah kan gagah. Ora ning penjara, jajal kene penjara lara kabeh. Baru kae ra di penjara Mas yo dirokok saler ngalor ngidul. Ambek nggo nasoihul ibad bariku kenalan ke grup wis rame donya wis. Gak penting ngaji paham ora penting, sementing tambah kenalan. Amit-amit tenan wis ben kok nego rame-rame apa donya. Wasitro lan ketutup sangka celok esatrul uyub. Dalah celamu ra konangan wong akeh. Yes, padahal ya kurang ajar kara-karuan. Dalah ya rapati konang. Kenapa rapati konangan? Karena liyane ya sejenis. Jadi saling menutupi. Alhamdulillah saling wal ghina lan semuge aninnas termasuk nikmat iku orang enggak tergantung orang lah fi umurid dunya ing dalem urusan dunya. Tapi nek urusan akhirat kowe ra iso ora bergantung guru. Jadi semuge sangka manusa terbebas iku maknane urusan dunia. Nah, urusan akhirat kita butuh sanad kita ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kowe ora oleh beragama berpikir sendiri, ora oleh agama itu riwayat kowe ora oleh mendekatkan Allah dengan cara kamu sendiri, ora oleh kudu nganggo sanad. Sesuai kaya wong-wong filsafat sing oknum iku. Saya ndak perlu salat. Allah kan ndak butuh ibadah kita, ngapain kita salat? Mbahmu ngono sing wong ngerti nek Allah ora butuh kita saja kok mbok kebanggaan mulai dhisik kiai yo ngerti nek Allah ora butuh kita yang butuh Allah. Lah mengekspresikan butuh kita kepada Allah kita nek Allah ora tau butuh, bocah kok goblok ora karuan. Ya itu karena dia berpikir cara beragama dengan pikirannya kita ndak. Kita tahu Allah ndak butuh kita tahu. Kenapa kita sholat? Karena kita butuh Allah. Nah butuh Allah itu implementasi kita di ajarannya Rasulullah kita sholat. Kok malah Allah ora butuh sholat. Jadi kira sholat Allah ora apa-apa. Kowe ra ono wae Allah ora apa-apa, kowe aneh-aneh wae. Zaman kowe ra ono Allah ya ora apa-apa, baik-baik saja. Itu jokono kowe iku masalah, tapi ora bagi Allah, bagi kamu sendiri. Nah, ora masalah wis nyediakno neraka. Ya jadi orang itu boleh tidak butuh orang lain tapi fi umurid dunya. Nah, urusan akhirat gak ada butuh sanad ya wa inna hadzal ilma dinun fangzuru amman ta'khuduna dinakum. Agama ini ilmu, kamu harus punya sanad.
Mau misalnya kulo alhamdulillah di sanad kata lah. Keluarga saya terutama ya Mbah Mun terus ya sedang lain dari keluarga saya, keluarga guru kita, gurunya guru kita sampai carane bernafas kita wae eling Allah mau fi kulli nafasin apa adada ni'amillahi wa ifdali fi kulli nafsin wa nafatin wiswa kita semua nafas kita. Imam Syafi'i kula anak kula cek cilik lah tak kon ngapal lebet iki. Karena apa ya? Jangan kira Imam Syafi'i terus koyok kowe mau belajar fikih mboten. Imam Syafi'i nak ape turu niku kula apal beberapa syairnya Imam Syafi'i. Makanya saya tambah seneng ambek jeneng Imam Syafi'i. Jadi beliau nak ape sare iku napa? Qalbi bi rahmatika wa humma dzu'unusi fi sirri wal i'lani wal fi sirri wal jahri wal i'lani wal ghalasi terus-terusane niku wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Dadi wa ma taqallabtu lan ora molak-malik ingsun. Cara wong Jawa iku apa? Wong turu ra iso-iso apa jenenge? Glebakan. Ini Imam Syafi'i mosok barani glebakan iku kowe. Serepet. Santri ya. Apa manane? Sing rada Islami ngono dul. Apa? Resah Imam Syafi'i ora tau mikir utang iku aneh-aneh. Dadi wa ma taqallabtu lan ora tau molak-malik ingsun. Maksude cara mau lho, cara bahasa kasare glebakan. Fi naumi ing dalem turu ingsun wa fi sinati lan ing dalem ngantuk ingsun illa wa dzikruka kecuali eling teng jenenganku benan nafsi antarane jiwaku wan nafasi lan nafasku. Dadi wa ma taqallabtu fi naumi wa fi sinati illa wa dzikruka benan nafsi wan nafasi. Dadi ulama dhisik itu beliau ndak bikin syair, ndak bikin nadzuman, spontan tuh muji Allah. Nah, saiki ora sing madzhab Syafi'i kaya kowe wis wape turu ra iso glebakan. Mari urung mangan. Akhire mau mangan sik, barang mangan warek rokokan lega terus ngorok turu ya Allah karim ngono ya do urip ya Allah. Dadi misale ra iso turu pikiran pertama mari kurang mangan. Mangan warek rokokan saler terus apa? Turu ngorok. Wah karim setan min hawalika kanan kiri setan tok. Padahal ulama dhisik ape turu wudu se maca tasbih se bariku angen-angen pangeran Rabbana ma khalaqta hadza batila terus bismika Allahumma ahya bismika amun terus bismika wada'tu jambi wa bismika arfa'u Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbu kulli syai' falikal habbi wan nawa iku donga turu. Ora ngarapal donga iku yakin. Wis kowe muni wah Gus Bak ngenyek wong tak tes malah keisen. Ya dungane turu iku sing terkenal lho. Donga turu mek donga ngaji padha. Allahumma bismika Allahumma ya bismika. Mergo ana kiai kota, Bu, tahu doa ngaji? Enggak tahu Pak Ustaz, dongane bismika Allahumma ya bismika. Lho Pak Ustaz itu doa tidur. Karena kalau ngaji nah jare ora kiai. Donga turu mek ngaji ku padha. Aku dhisik wis kal. Maksude ku piye kok donga turu mek ngaji padha. Jebule nak ngaji turu. Ana nek ngaji dongane apa bismika Allahumma ya bismika terus ngaji. Faslon wis tok ndi-ndi. Serepet. Wis rame-rame. Jute do urip apa? Wal afiatul lan afiat ittifaul makare tegese ketolak sangka barang sing ora seneng. Supaya kula suwun nggih supaya jenengan sing seneng pangeran iki sai-saisamu. Supaya piye-piye sifat dasar wong mukmin ya walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Misale ora iso asyaddu ya sementing hubban. Ya tentu asyaddu itu wong mukmin banget senenge ning pangeran. Kena makome rong iso asyaddu ya sementing ana senenge. Ya ana apa? Ana senenge wis dengan kadar yang klasem lah sampai iso. Lah ana makome para wali ya asyaddu banget seneng. Mau ape turu nek orang maca ayat kursi gak lega paham. Cekok maca ayat kursi bedak tahli. Mulane aku seneng ono sing ngritik aku seneng. Ben rame itunya, ben seru. Sing ngritik ya muga-muga apal tahlil. Dadi ngritik iku fair, ora apa-apa apal terus ngritik. Bener tahlil sing musolli Abdullah sholati ala sati meneng kabeh wis. Iku meneh ada sing ngritik, sing melok ora apal. Pokoke ujug-ujug muni ho filun. Susah es. Biar deh kau masoli, Abdullah sholati ala sati makhlukatika
Nurul Huda saya Mas. Nurul Huda terus. Oh, iku sing guri wis mau ora kopi. Aduh sing ramene tok. Nah kiai apal wis profesi ini apal dene. Karena ning desa iku modele permanen, bagian tahlil yo tahlil terus, bagian donga yo. Jadi sehingga kiai donga kok digeser dadi mimpin tahlil yo gagap. Lho akeh lho kiai ngalim kon mikir tahlil yo mikir mergo wah dateng daerah kula kiai ngalim bar kon mimpin tahlil terus maca lelel wedok. Wah niki sempun niki pun tak takoki kene apa? Kapal. Dene ra apal urutane iku ra apal. Iku kan butuh apa ya? Butuh keahlian gitu. Repot. Mergo kene sing tahlil lara. Kapok ngene. Nah kula tetep apal tapi singkat ae. Iku ngono sing luwih ahli to. Sing guri wis sing guri kacau meneh tahlil dening kiai iki sing guri sampe wah suwi iku. Mergo terkenal mbah iku nak tahlil. Suwi aduh. Masyarakat repot bareng diumumno BMC tahlil dipimpin kiai niki sing guri jabe wah suwi. Aduh. Lah donga dening Gus Pak dos wah cepet mesti nek Gus Pak. Aku mergo ngono donga suwi ra mesti mandi ya sadok cepet ta yang timbang donga guri. Sing guri mesti gremeng ana wong gak terkenal dongane suwi mesti diceng wis sing guri. Waduh apa? Sawe. Mergo pikirane wong-wong wis nang berkat dibagi mulai. Mulane sing kritik ku keben ben balance ben seimbang. Cuma kalau suwun sing kritik ya kudu ngergani lah piye-piye iku umat dilatih kenal pangerane liwat kalimat thayyibah. Karena itu cara. Coba nek wis kenal ya aja waca bendak dalil, ape turu ya diwaca, ning omah ya diwaca. Tapi aja waca ngarep bojomu kok dikongko jampi-jampi ben ora nyoal blonjo. Wis waca dhewean ning kamar dinikmati. Mbok waca ngarepe bojomu pas auzubillahi minasyaitonir rajim. Bojomu riwat, memang aku setan. Ala perkara tok. Enak memang dia barani minasyaitonir rajim. Ya nek maca kok banter-banter ngomong ngarepe bojomu pas liwat pas apa auzubillah. Minasyaitonir rajim. Bojomu ngamuk malah repot. Anas sange Anas anan Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi. Dawuh yaqulu dawuh sapa rabbukum pangeran sira kabeh fil hadis qudsi dalam hadis qudsi dawuh ya ibnu Adam ya anak Adam tafarrugh tenanana sira li ibadah. Tafarrugh fokus, faragh iku fokus. Tafarrugh fokus sira. Tapi mosok ki iku maknane fokus napa? Iku maknane apa? Tenanana sira li ibadati krana ibadah ingsun. Amlak mongko ngebahi ingsun kalbaka ing ati sira hinan ing semuge. Kowe atimu kebaki eling aku, mesti atimu ku sugih. Wa amlak lan ngebahi ingsun ya deka ing ngarepmu rizkon apane rezekine utawa rizkon ing rezekine. Wis aku iku eling aku tenanan, mesti atimu tak gawe ati sing cukup lan rezekimu tak cukupi. Ya ibna Adam, la taba aja ngedoh sira ani sange ingsun. Kowe aja geman adoh kok aku. Kaya apa apike pangeran, zat sing gak butuh kita tapi mengandani kita, kowe kok aja adoh kok aku. Wis sing parek aku. Mergo kae nek adoh kok aku amlak mongko nut apa jenenge ngebayi ingsun kalbaka fakron. Kowe nek adoh kok aku mesti kowe fikir. Nek aja sampe kowe yo fikir ati, fikir donya. Mergo adoh kok pangeran. Wong kok adoh kok pangeran di almlak kalbaka fakron. Wa amla ulan ngebayi ingsun yade ka ing tangan loro sira sukulan ing sibuk. Akhire wis adoh pangeran sibuk tapi ora dadekno barokah uripe. Iku lara-larane wong kaya ya sibuk kangelan jebule ora dadi barokah uripe. Mergo adoh saking pangeran. Ruang riwayat hadis sapa Tabrani, Imam Tabrani wal Hakim.